Ora pranata agama ngono kuwi, Truk. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih ki nek gawe gelane pepunden nek cara aku ngisin-isini. Truk. Kowe mulih tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe rumangsa ora kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok kelangan piye? Wis kono-kono kono, ora caturan. Waduh. Minggat ngono? Ya. Iya, bali ya bali. Truk. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange-wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jalgas? Piye truk akhire? Pancen setan. Kowe iki mau ngopo ngepit? Golek Indomaret. Ndaramu Sedewa Ndara Nakula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara. Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki lenggah Ndara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna. Ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang ngendi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Truk? Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Jagat wajisan Bathara wayah tur jagat wilatal. Gawe kaget. Ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung kadingaren. Panakawan sowan ning negara Mandaraka. Petruk padha raharja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nuwun amit pasang Kalimantabi tinebene ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya iya. Wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ningsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan paring pangestu paduka mewakana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng. Lah kok kowe wis sowan let sauntara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun. Anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka ta. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, ngomongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Panakawan Bagong, Panakawan Petruk padha raharja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Heeh. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk kantung bolong Pandhara Harja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanono Petruk, kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Pandhara Harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, ya. Tak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong Pandhara Harja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya ya Petruk, tak tampa pangestuku tampanono Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong Pandhara Harja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan amewahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gagi. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa, yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundhenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebah siti sekul binung keling lon klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula, kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, lah sapa to Truk wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan Ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan, mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kowe matur apa sing tak weling. Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring keng Ibu Dewi Madrim kalih Sinuwun Prabu Pandu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimukteki karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan? Madhek ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok, ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku ming pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke Nekula Sedewa, aja dikiwake Nekula Sedewa, aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Waing Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wa Prabu Mandaraka, kahanane Nakula Sadewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne kuwi ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku, wong kula niku nderek Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Waing Mandaraka, apa kakang-kakangmu ora iso muktekke? Kuwi tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sasampunipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang? Heeh. Nek ora ngono ndak ming apos-apos tok saiki, nek ora ming nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa, wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi nek omong. Wis sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora, ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa? Iki ratu e, Gong. Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas waton iso gaglak wis penak uripe. Heeh. Ngoten mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun uga pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandheng samangkin kula sedaya sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula sedaya. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten ketang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gela manahipun putra Nakula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Nalindra ing Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan mongko nyuwun keterangan dipun utus dhateng pun Nakula Sedewa babagan negari Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kantong bolong Rama Prabu. Caca muntap ler kinatap duka yayasinipe. Netra kocak mundar andir. Hitep nyomangolon caka wadanani rombaranang ing Om. Petruk, lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan Nakula Sedewa nggone kepengin ngrengkuh negara Mandaraka, ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara ing Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati? Aku menurut dadi badal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa? Ucape Duryudana ora sah tampa. Wah, keras iki kok. Kok malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sadewa niku wong lola, Ndara Nakula Sadewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ora dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugihe sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyata. Aku ki nek omong nek nyata ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu, nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo. Kok karo aku barang iki piye? Aku ora wani kok. Wah, lha piye ya wis berarti aku rasa omongan. Kok rasa omongan ora, Petruk? Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kandha karo Nakula Sadewa. Kandha pripun? Yen to Nakula Sadewa ora bakal entuk kahanan negara ing Mandaraka. Merga kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindra ing Mandaraka, angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindra ing Mandaraka, tegese ora entuk babagan negara ing Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana, kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali ya. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara Nakula Sadewa nek napa sing digendikake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nakula Sadewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih, isih ana perlu e. Ana perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nakula Sadewa, Ndara Nakula Sadewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nakula Sadewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nakula Sadewa niku ora ndiyat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah mbiyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judeg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener, bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana andum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, ha aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nakula Sadewa. Sowan teng ngersane Ndara Nakula Sedewa. Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika mung nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane mung do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, anggere gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet nih. Ora usah melu. Apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya, mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, wonten dawuh. Badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi, kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika najan dipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nandhuki omongane Bagong. Paman dos pundi? Pun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubuh-rubuh gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babagan Ndara Nakula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Ndur aku kono omong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono omong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nakula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampeyan ajeng nglintati-lincati sumpah sampeyan monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nakula Sedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampeyan ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawu jajar Bumi Tawu. Nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nakula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nakula Sedewa. Nah, ngono ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Iya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung diseng-seng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penakke nang kono. Iya iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun Mandra nyuwun mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kalih Ndara Nakula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ingkang dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, apa? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, malah dijukuk dhewe to. Alah ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit pareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Kowe mau kok dadak keri ngopo iki, Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe nek diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kon nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Hah? Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mungsuh Kurawa wis arep tok nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani tanpa aku. Kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ora masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang ki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning sirku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nakula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepunden nek cara aku ngisin-isini. Truk. Kowe mulih tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok kelangan piye? Wis kono-kono kono, ora caturan. Duh. Minggat ngono? Ya. Iya, bali ya bali. Truk. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange-wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo donya, nek ini bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan ngomong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis gek omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kokean anggur? Ora. Kok anggur putra nata mung ngombe-ngombene anggur. Ketoke kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 27, kowe elek nyolok mripat, kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, mo, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa-basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunekke Bagong gedhe bal 27, kowe ngelek nyolok mripat. Mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apik ning kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok, Gong ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono-kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak Durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama aja teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Nakula Sedewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali nek wis gemlundung sirahe Bagong. Modar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomarma. Sing tak werdeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendaradene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Pangga tak ayone legane atimu. Aseme tanganku ora ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Wong ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak delok wayang. Kan nek tangane ngene iki kono langsung glecak ngono. Iki mah aku ngene iki ora keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah rak tenan to. Ah, sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang Gong. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok ngleleng ya. Ayo anak Semar iki ngleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Ya. Kena. Kene HP-mu. Ngece kowe, ngece kowe. Dimeh HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo ngono aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek ngirim ke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di after ya, Gong. Hah? Di after terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Ya, ya, nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Ah. Jeneng aku. Oh. Wah. Iya. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Napa-napa ora apa-apa. Mati kowe. Awas gong, oke. Ah, oh. Ora tekan tangane lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku. Trocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo barang. Ora keneng. Ayo, ora ayo, pokoke anggere aku prigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Weh, iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso ndadak mencolot Ndara Janaka ki ming-mingo ngene iki sit ngono ki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mengo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tuman nek ngono kuwi. Oh, udus, udus. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa ndadak udus, udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Gene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Minggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyung meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu, terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, Le. Mandi. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Op gong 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 op op op. Getak. Op. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong nduk bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbake kon ra lara ora. Iya, modal ora ayo terus ke le perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Dayamrata ing panjen padha. Ah, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Ngleleng kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Ora trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan njaluk mati meruput kowe le. Ayo, kowe aku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, lah wani semaur, wani wae. Mung semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan mangan tem sik ya. Wah, kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nya? Ayo. Nggon dodo apa? Nya, ayo. Padhake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudhar tenan wae. Nya. Wedi marep tak mungkur nya. Lho. Nggon ngarep kok nya. Ngono kendel ya ya adak aku ora kendel kaya kowe izin aku. Nya ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nya. Iya aku ya kaya kowe nya. Ayo tak kendel ayo izin ayo. Ayo arep ngapa ayo. Mburi kok piye nya? Mburi ya mburi nya. Pajake wah ya. Oh tuh tuh tuh. Bres ngono ya modar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Ya. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nya. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya, pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndadak oh dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikapake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndo batin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo modar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kowe. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora usah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semilah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya weh. Ya ya mit nggih. Ya. Sapa kae kancamu sing makuh ngono. Wah kepruk watu ndase kowe. Ning bentarane mumet kok malah kowe. Oh, cah ora dong ora. Pisan gas yo. As. Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glethak kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo, kula oh iya sing lali aku. Wah rame ya, rada suda ling ngantem kekuatan kowe. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru, narik ora banter-banter daduk lemah e. Ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Yo. Ora apa endi wonge. Iki. Oh, berarti wis buyer aku. Kene pisang gas. Yo. Ngati-ati. Ayo, nggih kosike arang ta ditata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Ayo, yo siap, siap. Ah! Untuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora modyar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Ayo, wis pindho lho, Truk. Wis ping pindho gentenan aku. Oh, matane. Oh. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh. Luweh-luweh caedian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju para sata Kurawa sapa sing aduh yo. Tak takoni ne. Lho. Ora basa karo ora usah basa nang peperangan kok basa. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon. Penyakit. Menungso ora tatanan. Wong nek jabure kaya bekicot Bekicat. Bekicat. Lecek kae. Kaya wangun-wangun. Aja meng Kurawani. Ayo, amuk Suramarta, Jamarta. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh. Apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa, ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe. Njrantal aku. Ayo tra mlayu. Mulih nang negara Ngamarta nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petro. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa kowe Bagong? Muni apa? Anu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun, mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro, Nun, kowe iki wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong ki arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe punakawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarahi kok. Sing marahi sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Najan kura kuwi watake angkara budi candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku ora oleh sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petruk. Ora bali titenana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka ki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku maratuwa Prabu Salya ki negarane Mandaraka. Mandaraka ki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Non, sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal kelakon Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Madura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Oh tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi, menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura? Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho, kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuk banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Seno nggih? Heeh. Ah. Kandhani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono ta. Kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adigung adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu digdaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh Prabu duka duka sapawi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak sanjange Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober kene kalau sampai jumpa. Wah, panusmane jajalan sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedawangsul. Mangke piye? Mboten antes kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antes kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedah dipun tamekaken. Nakula sedaya menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pangapunten. Prabu menika kirang menapa? Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalendra Bandha Bandu. Sugih Bandha panjenengan menika Nalendra ingkang sugih brana picis, sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngelingi semi sanget panjenengan milik dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan nduwa dhateng keparengipun. Nekula sedewa anggipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngelingi semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang brana picis piye Ratu Ngastina? Lah kok sampean mentolong ndika kaya mekaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mesthine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petro. Nun. Koko Prabu Baladewa kedah nekseni ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sakwutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sedewa, Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalendra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye truk akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngopo ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Nek di keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet neng cengel. Oh. Do kelet-kelet kali, Truk. Leni tili angel ya, Gong. Petro, nun, aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa menehi pepadang yen to entuk kanugrahaning Hyang Maha Nasa. Nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone. Nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon. Nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun kabeh iki aja mbok kandhake Kula Sedewa. Ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Kula Sedewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Ndara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen Kula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petro. Aku percaya karo adik-adikku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Kula Sedewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbok caturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kowe iki senengane adu-adu. Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali yo to. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati aja bocah cilik. Bali yo. Ngono nggih. Langsung jujung Amarta wae terus. Ha iya ndak dukani sing dawuh Sinuwun Prabu Mandura kon lapor karo pupunden Pandhawa. Heeh, ora apa-apa Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo pupunden Pandhawa. Kowe omong aku ngono Nekula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, Panakawan Petro. Pareng nggih sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati. Sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Kawula nom Yayi. Sampun dados kewajibanipun nyengraka ing Dwarawati. Anggen kula tansah netepi dhateng kewajiban minangka dados suwing para kadang Pandhawa. Inggih Koko Prabu malah sak mangke Panakawan sampun kepareng sowan. Sampun paripurna anggenipun sami gegojekan. Ah, kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ingsun tampa. Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal silaturake marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gak wis lakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten menawi wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya ya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi Ndara Nekula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Kacariyos kula dipun utus Ndara Nekula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjiaken Ndara Nekula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi Sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih. Bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adhiku Madrim. Ngaten menika nalika semanten Ndara Nekula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka ing badhe dipun paringaken Sinuwun Prabu Salya dhateng ingkang rayi kekalih Ndara Nekula Sedewa sinuwun. Om Permara remango swamya ngambrang Om kadi karnaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastratmaja. Leng-leng lalu mangulati. Wah, Sedewa Nekula. Kula wonten dawuh Kang Mas. Nggih kula wonten dawuh Kang Mas. Parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati. Majuwa. Majuwa Nekula apa Sedewa majuwa rada caket kene. Panglenging ya mangu mangu mangungkung. Om om. Ora ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerang. Petruk cetha matur, bareng kakangku ya mireng aku krungu, Janaka ya mesti krungu. Malah kadangmu Ndorowati ya krungu, Kresna kakangku ora bakal katalumpet. Sedewa, epeh temen gedhamu. Wah, ora nyono babar pisan. Kowe cilik tak lelithing, kowe kuncung tak mong nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa, wis sepuh. Upama dheweke ngucap nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu duwe nggone ndara duwe rasa welas asih, wekasan nggone ngupata nggone sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep. Kena ngopo dadak nanjike, kena ngopo dadak nakokake. Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Aja nganti kowe kasamsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek ndasmu nang kene. Oh. Ndara Werkudara niku mesti ngoten lho. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Keng Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Ah, sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendhong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Ah, kula tututane. Kocamrah nyomaratani. Kula nyuwun ngapunten nggih, Den. Merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki. Kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal srogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulino sembrono. Gong kok aku ya, Gong? Padahal sing ngojok-ojoki kowe lho. Aku kan mung ngojok-ojoki. Aku kan ora ngopo-ngopo. Iya, nek dahanan kaya ngene iki ya rasakno, rasakno. Mau diutus ndaramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lemu matur nang negara Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki lenggah Ndara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna. Ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang ngendi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono nang omah. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusno, terusno. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya, Mir. Heeh. Ngomong bapake nganti sirah disirah dienggo sikil, sikil-sikil dienggo sirah. Mung mergo Ndara ki, wah kowe ki kebangetan. Terusno, Gong, terusno ora apa-apa. Wong ki ngunduh wohing pakarti, sapa nandur bakale ngunduh. Tak tebaske. Oh, demit. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Sengara ngunduh. Den sabar, sabar. Ora ana dalan sing prayoga. Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih, Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka? Sing paring dawuh dudu Sinuwun Mandaraka, ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa entuk aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak wenehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama Sinuwun Pandu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang aurbaning Hyang Maha Nasa, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton klirekin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadhong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendra ing Mandaraka. Mongko Nalendra ing Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandu kaliyan Dewi Madrim ingkang sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten Den? Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semar gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Wah. Oh, kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Sarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo, Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Obat-obat kula remen, kula remen. Pri Demang kula remen. Laranipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem, ampun moh, gelem lho. Gelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, manggelem. Semar iki nggawe utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki iki mung Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh kok. Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu modar kowe ora. Sik lumayan e. Sik lumayan, sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuhi dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikan ingkang Ayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Iya. Jane so Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun, mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya, Pak. Wah, kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Ah. Oh, mula. Sapa e, Tur? Truk. Sapa e, Truk? Kowe yang pengen ngerti. Pengen ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Heeh. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Nduk nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane. Weh, domongi kok. Oh. Berarti kayak iki. Kowe omong apa? Aku ya meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to? Idi, idi, idi. Gayamu ora. Kowe dikandani kok idi ora. Asli ya, asli andana ya. Ya. Yata laruta saking godha sang Kuru-kula. Yen amutusa Sang Sri, anakku nggih anakku Sedewa. Padha raja sak praptamu kula. Pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, ya. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuamu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin gayanana ing kasantosan. Lah iki sapa? Ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat? Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mri negara ing Mandaraka? Menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Lumantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula. Aja ngawu gawar ngawur. Dudu kuwi sing tak karepake. Ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka. Ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula. Yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso ora bakal nampa kamukten negara ing Mandaraka. Kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso-menungso keleleran sing tok anggep wong tuamu angkat ora sudi nampa. Mangke riyin to, Nggir, mangke riyin sabar. Sabar, Nggir, sabar. Sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak. Monggo sabani mestani. Do padha ngarani adhiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguh ing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat, nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa. Deston temen ing atasipun Nalendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batin. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ngginakaken permana jati sampun ngantos ngginakaken netra lair. Koko Prabu, Koko Prabu. Oh. Lho ah, adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mesthine Sedewa ora iso nindakake lelakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu sambate anakmu. Madrim. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salyapati. Ora Madrim, Madrim, Madrim mati. Oh, dewa, dewa. Pedhot atiku Sedewa. Saumurmu kowe ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura. Kula aturi nekseni benjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula Nekula Sedewa wetah wetah mboten kaprail-prail nggih.